didukung dengan LST Audio Retail. Terima kasih AJM Video Shooting Production. Salam jumpa dari kami. Terima kasih. Ayo lo coy. Selamat datang buat panjenengan semuanya. Jika bertemu dengan selamat menikmati dengan yang ada berkat kini Pinada Simple Music. Oke, matur sepeda sangat luar biasa. Sembangnya teman saja Mersari. Bojoku luwih bagus kok, Mas. Sepurane. Alah bagus ning rata wadus kok. Tapi kan kosokan. Tapi rasa bunan. Kono ngajak ndagel lho ya. Monggo Mas Min. Monggo, oke dilajengaken bareng kita Pinada. Selamat malam semuanya.
Ayo deh. Kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. Kembali dulu ya. Oke, barengan. Oh iya. Semoga Bila diberi budaya. Anane wong tresno kae welasku. Anane mung iki sing tak duweni. Toyo gandoli, toyo nangisi. Kesandung-sandung aku maksane hatimu. Kapome tumbang tak gawe dhewe. Ra iso ngukur kurang kesadaranku. Kekarepanku yen pancen dadi siji, iso ngrumat lan keturi. Ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwa. Bila diberi budaya LST Audio. ACM Video Shooting Production. Terima kasih. Yomi Riji kita ada Simple Music. Anane mung tresno anane mung iki sing tak duweni. Toyo gandoli, toyo nangisi.
Sandung-sandung aku maksane hatimu kapok metumbang tak gawe dhewe ra iso ngukur kurang kesadaranku kekarepanku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan baturi durung kawujud kowe kesusu mutusi aku sembrono ing rasa pira malah dadi sengsara nanging ra apa-apa ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwa Ajen Brothers. Sandung aku maksane hatimu kapok metumbang tak gawe dhewe ra iso ngukur kurang kesadaranku yen pancen dadi siji ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwa Iki sing tak tresnani toyo-toyo kandeli toyo-toyo nangisi kesandung-sandung aku maksane hatimu kapok metumbang tak gawe dhewe ra iso ngukur kurang kesadaranku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan baturi tekan besok ati padha pati urung kawujud kowe kesusu mutusi aku sembrono ning rasa pira malah dadi sengsara nanging ra apa-apa ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwa matur thank you
Rio luar biasa, terima kasih. Kali ini peran GTB juga bareng Leli Lolita, terima kasih. Asal tembangnya ada tak pernah. Oke, semoga Spesial buat tamu undangannya juga. Buat yang tahu lagunya boleh ikutan nyanyi bareng-bareng Gilang Tribunaya.
dan selamat menikmati hidangan yang ada. Oke, terima kasih sekali berkat Leli Lolita. Kembali ke MC. Ayo motor sepaduan sangat bagi Cahayu satu kira tembangan barengan Leli Lolita satu tembangnya ada tak pernah. Oke, terima kasih. Langsung saja bergabung bersama kami di sini barengan GTB Nanda. Terima kasih. Terangan damai derayan air mata, kau mesra saat kita berpisah. Satu yang ku minta setialah padaku, hanya dirimu ku cinta. Lambaian tangan
spesial buat keluarga Japil yuk bergoyang berdangdut barengan GTB Nada. Terima kasih LST Audio Retail AJM Video Shooting Production. Yo yuk semoga Depi yang rindu
bener kowe betul kandham bocah ayu tak tunggu-tunggu ora liya yo mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu aja guyang guyu trimo gantung malari apa malariku sedina kaya sewindu nyawa maraki numpak pijam lagu ning ulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak lak waduh biyo anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung ini binada bener kowe betul kandham bocah ayu tak tunggu-tunggu ora liya yo mung sliramu dina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu urung tak trimo gantung malari apa malariku sedina kaya sewindu nyawa maraki kurung numpak pijak lagu ning ulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak lak waduh biyo anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung. Oke, matur sembah nuwun sangat terima kasih. So tembangnya barengnya Debbie, so tembangnya satu tembang duet ada Sakit Rindu. Oke, hadir di kesempatan malam hari ini Pipit Ma.
Hendra, kawasan Indonesia Bola. Ayo dek, part gue bisa.
pun sangat dikibarkan Bibit Mahendra. Sumangga Yomi Teriji. So tembangnya permintaan dari bapaknya. Sumangga terima kasih. Gila dari budaya. Jangan tanya bagaimana esok, ku tak ingin menerka perasaan ini. Yang ku tahu hari ini ku mencintaimu. Yang ku tahu ku sangat menyayangimu. Biar semua berlalu, jalani seperti apa adanya. Bunga
Yuk tak panggilin jengaripun wonten all artis ugi wonten Yomi, Leli Lolita, Eva, ugi Devi, ugi barengan LST, Audio Retail, GTB Nada. Terima kasih. Pasti ada pertemuan juga ada perpisahan. Sampai ketemu di lain acara barengan GTB Nada Simple Music. Kemana-mana Dado ati sawiji Najan abot tak lakoni Najan abot tak lakoni. Ayo, monggo diajeng.
sakit sedaya tembengan iki wonten lewung. Bagi kula pinangka wakilipun rombongan GTB Nada nyampur sarya pada jam pamit. Mbok menawi wonten kelepatan kula nggone matur nyuwun agung ing samudra bakak sami wali taufik wali daya wali tuwalinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun matur sembah nuwun sanget.